Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah sholat tarawih mushola Nurul Iman ngalian Desa Bendan ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing mushola Nurul Iman. Nurul menika cahaya, iman niku keyakinan. Harapan kula panjenengan tiyang ingkang kersa tindak dhateng mushola Nurul Iman menika pikantuk pepadang menggah keimanan kula panjenengan sami. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta risalah agami Islam, dinul Islam, agami ingkang beta keselamatan wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju gesang benjang abadi wonten ing akhirat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kepanggih malih kalih kula Wahid. Nak wingi nika kula ngimami blank jerlo lali wae. Lah piye ditinggal bojo rong ana 40 dina niku dadi hawane niku ijek kurang konek Bapak Ibu. Tapi alhamdulillah niki pun terlewat 40 hari meninggalipun almarhumah bojo kula. Insyaallah kula pun ajarna taati melih. Pancene wong urip ana ngalam donya niku akeh ujian, akeh cobaan. Mula ndadekake blank ngimami wae ngeblank. Apa meneh liyane nggih to. Tapi ya alhamdulillah masih diberi kesehatan, kesarasan yuswa panjang. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, saat menika kula panjenengan memasuki sepertiga bulan Ramadan, sampun memasuki sepertiga yang kedua. Nggih to, memasuki sepertiga yang kedua. Kula tingali wonten masjid pundi kemawon, sepertiga pertama wonten nika cese kebak, jamaahane luber. Wingi kula ngisi enten Cipta Mulya nggih terus lekas suda. Enten puluhan mrika Bendan ya saya suda. Kirangan sudane merga kemlekeren enten ngomah napa merga wis do mati ya kirangan mboten ngertos. Alhamdulillah kula panjenengan yang masih diberi kesempatan hidup di dunia ini bersyukur alhamdulillah Bapak Ibu. Sinaosa enjing siang panjenengan poso, nyatane nak wayah sore bukane ya wis cetha nggih to. Genah sore jenengan dipastikan pun dicepaki garwa buka kolak, es teh, es degan, dawet, es cendol, mari mas. Napa meleh? Opor bebek, ayam geprek, gado-gado, sego gudang, jenang, terancam, soto, sate. Niku pun biasa. Kula jenengan justru malah wonten wulan Ramadan niku sing maune mangane ora patek pepak. Ndang sasi poso niku malah dipepak-pepake. Nggih napa nggih? Ora ana dienek-enekke. Bebasan biyen urung Ramadan iki jangan gori dingat-nget 3 dina ni cek doyan. Jangan terong dingat-nget 2 dina malah tambah ketit kenyil-kenyil. Ndang niki wulan Ramadan niku bune iki poso menune ganti ya. Heeh Pakmu wong gur setahun pisan kok. Apa meneh nek ora gonta-ganti demi anak-anak. Ngoten niku. Mula mboten aneh niki bulan Ramadan niku
anggaran belanja ibu-ibu dibanding bulan sanesipun Ramadan kathah pundi Bu? Kathah Ramadan to. Kamangka dawuh Kanjeng Nabi, kula panjenengan menika didhawuhi poso. Siam wonten ing sak lebetipun wulan Ramadan niku kapurehen hidup sederhana. Neriman pandume Gusti Allah, bebasan dahare bukane sambel goreng iwak ati sego ingkung terancam sak komplite ora apa-apa. Nggih to. Tapi nggih niku wau bulan Ramadan niku malah semua anggaran membengkak. Jeng jarene maune dituntun kekon hidup sederhana supados menuwuhkan rasa iba, belas kasih, iso ngrasake rasane wong luwe, rasane wong ngelak, rasane wong ora duwe sedina rong dina seminggu ora mangan ki endah lemese, endah susahe. Tapi kula panjenengan malah enjoy kok. Poso niku seneng. Mergo bukane pun dijatuh. Nggih to. Oh kula niku ngenten ke wiwit enjing-enjing. Ngenten ke pesantren kilat lari-lari kula enten MI Muhammadiyah Cangkringan. Bukane pun kula jadwal kok Bu. Hari pertama opor ayam. Es degan. Kolak ngoten niku. Bela dalah iki kok kaya nek restoran dae iso request. Hari kedua gado-gado. Apa melih ngoten niku. Hari ketiga menunya juga beda. Loh itulah pramila di akhir zaman menika kathah wong nindakake poso ananging esensinya apa yang diperoleh dari puasa niku kathah ingkang lali. Bebasan gur diwalek ora mangan wayah awan, bales dendam wayah bengi. Nggih to. Contone mamane nek ibu-ibu do ngentenke buka bersama ngoten niku. Delalah panganane beda karo kancane ya meri. Aku kok arep-arep durung. Aku kok wedange gur separo. Aku wedange siji ngkas. Lah niku mertandake bilih kula jenengan niku dereng saged mengendalikan hawa nafsu. Ijek pengen mangan, ijek pengen dendam. Ya, pancen awan iki awakku luwe. Ngelake ngerong tenan, titen ana apa maghrib. Es degan, es dawet, es cendol, es teh, kabeh arep tak kokop, arep tak gelenggeng. Ngoten to, Bu? Kaya ya, mula ibu-ibu nak ajeng buka niku kabeh dedaharan dikelumpukke. Sami bapak-bapak nggih ngoten. Apa maneh bocah-bocah kula won nderek buka enten Cipta Mulya. Wonten mriku kabeh komplit. Wong siji no lawe kliwat 3 Bu. Sego bungkus, sego bandeng, sego niki wae sego bakar, nasi bakar. Terus sing wingi niku nasi napa kirangan kula ora kumanan. Kula kumanan bakmi ngono. Ning ya jane meri, aku kok ora kumanan ya ngoten niku ya padha. Dadi lek ngomong dhewe ya ora iso ngetrepke ya. Ijek hawa nafsune ijek keganggu. Wah ngerti apa mangkat risik cah. Telat sithike. Anu kae Pak Wahid kae. Anu niku Pak pun telas. Waduh asem ngene kae. Gur gara-gara kerdusan sak kerdus. Ngoten niku saged misuh kok Bu. Niku nak kula, nak jenengan kula kinten nggih sami mawon. Asmi padha sing ngono kok aku ora diumani dhewe. Lah itulah karena nopo? Karena kita itu dereng saged ngraosaken hakikatipun wong luwe, wong poso. Sebabé napa kula jenengan sarwa cinawis, sarwa cemepak. Bukane ya wis blanja ya sesasi pun dijatah keng Rama. Iki lho Pak. Bune blanja nggo sahur, blanja nggo buka ngoten niku. Beda dengan orang-orang yang di bawah kita ekonominya. Wis sing arep dipangan engko sore apa dereng cetok. Nggih napa nggih? Lah, pramila raos iba, raos belas asih kula panjenengan kados-kados sangat sedikit sekali. Yes ki mau bebasan poso niku gur walik grenjang. Ora mangan awan ning bengi, bales dendam. Coba mangke ibu-ibu bar tarawih niki, wah enten dhuwur meja diresekke kabeh. Wis ayo ndang dipangan, wis putune urung rene to, dintekke sik. Kok nek putune kowe rauman. Wah.
Lah niku lah. Ana donya aja padha enak-enak. Ora suwe bakal dipikul pundak. Mlebu kubur ulese banjur dibuka. Ditinggal mungkur terus diida-ida. Kula panjenengan dipun emutaken syair menika ana donya aja padha enak-enak, aja do padha mondar-mandir, elingono malaikat mungkar nakir bakal ngadepi kula panjenengan sami. Lah niku pramila napa kula panjenengan monggo dipun tingkataken anggenipun ngibadah. Alah lho, sak umur aku ya sak barok aku ya wis ora ana kabeh. Sami Bu kula sak barokan kula niku sing pun mboten enten niku kula petani setunggal mboko setunggal pun mboten enten. Almarhum Mas Hasan, putranipun Bapak Haji Mujio almarhum niku sak pantaran kula mboten enten. Sengirjo almarhum Mas Isnaini, Mas Noni, putranipun Mbok Diwiji Sengirjo niku sak pantaran kula ya mboten enten. Terus enten mriko kula enten dukuh niki ya ndek kanca sak pantaran. Ya ora ana kabeh. Zaman riyen Mas Eko daleme nggih Tegalarung. Riyen sing sakit SMP setunggal. Zaman kula tesih enten jetak. Niku nggih sak pantaran kula riyen tesih SMP nggih pun meninggal dunia. Kathah sak pantaran kula sing pun sedo pun meninggal dunia. Urung suwe ya bojo kula dhewe sak pantaran kula 44 tahun ya meninggal dunia. Le, ana donya aja enak-enak, ora suwe bakal dipikul pundak. Pramila monggo wulan Ramadan menika wulan kangge beramal, ngatah-ngatahaken ikhtiar usaha amal-amal kesaenan disisa gesang kula panjenengan sami. Awit mboten enten jaminan kira-kira ki sesuk aku bodo cek kumanan apa ora kan mboten ngertos to Bu nggih. Enten lho Bu bodo kurang sedina mati nggih enten kok. Contone tangga kula mriku. Ya Allah Dede kurang bodo kurang sesuk kok ya wis ndisiki ngoten. Ya malah beneran to Bu ora sah mitrai putune. Lah niku pramila kula jenengan monggo mumpung masih diberi kesempatan hidup monggo kita ginakaken kanthi sak sae-saenipun. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Pun 12 menit saking kula mangan kupat pinggir segara menawi kula lepat nyuwun pangapura. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallah fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.